Prakoto wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, stroke dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Cilaka niku nang wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten perempuan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing obah mung iso ming cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjan niku senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wae lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun dipapan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Muja-mujake Ratu Gustine, mboten muja-mujake nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medene. Nek sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemes kene ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan wonten mawon. Penemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban.
lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulya kaya wingi uni. Wah. Wah. Wah, setan manusane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut orme ora saka bolduser lho. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Nyun ngapunten lho penemban matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake, ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andhani ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Napi to? Lenggah ngandhap mawon. Pragoto ki menungso ra tataran ratu Gustine dicandak dibopong dimbruke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdawala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki staken dawuh. Kula dos pundi Penemban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Dawuh tangga-tangga Karang Pradesan sing mbutuhake pitulunganku
timbal ana sowan. Lho nggih ngestaken dawuh. Mboko siji ya. Doko nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Tobat. Nyun tambang ping setu penembahan. Kono metu njaba. Inggih. Sapa kowe? Nuwun sewu penembahan. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino. Nggih. Napa? Arep njaluk tamba apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino. Aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Napa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 17 kalih. bojomu 3 gangsal. yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesan niku mboten tau wangsul. Oh, Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Ngono. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden, ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel, sing ngebel niku tulisane wasita ngaten. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Oh, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate, gematenana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot, ora iso.
diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora. Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margina. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanana, dandanana. Alon-alon digemateni, dimasake. kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Nek wong lanang ora tau tok olah-olahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan nglai tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kono bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Mbok kangen, Reng? Ya kangen no ya jeneng adi kok ora kangen ki perkara piye to? Kowe karo aku iki gulang-gulung. Wong loro nek dadi wong loro. Mula nek ora kapethuk sedina rasane wah kaya tak goleki. Heeh. Kowe nek karo aku kangen ora, Gong? Ora. Rasane kaya kepengin ngantemi ndasmu. Lah ngopo kok nesu karo Petruk iki ngopo? Aku ki mbok Petruk iki ketegelen tenan. Ketegelen piye? Sing terakhir iki aja dibaleni ya, Tru. Lho, lah ngopo to? Lho. Radioku? Lho. Radiomu kenapa? Ra tak gawa to? Lho. Ra tak gawa jare kok ngedol to? Lah ngandel ora. Wes mung duwe siji ora iso ngrungokke yuan-yuan aku. Apa? Yuyan-yuyan. Heeh. Wis didol Petro wis. Mula aku nek karo kowe iki blas ora kangen. Kowe ora ana iki rasane uripku tentrem. Oh, nek kowe ana iki rasane kaya bondo kayaku iki bakal ilang. Ya anggepe kowe iki seduluran karo maling ngono apa piye? Aku ngerasa ora nek maling. Ya ora kaya aku iki karo kowe iku ora ngopo to, Gong. Apa-apa tak wenehi. Apa-apa tak kei. Truk aku ora duwe duit nyo gawanan. Weh. Nyaur e. Lah rumangsamu ditembahmu kok piye? Oh, aku iki jeneng apa-apa tak wenehke tur aku ora ngarani dina. Ah iya kuwi apik nek karo sedulur kira ya ora rasa ngutangi, ngekeki ngono wis sampe kok. Ora sudi. Nyambut-nyambut gawe dhewe kok. Kowe iki wis gedhe tuwa kok njur karepe arep njaluk-njaluk ya kowe iki nyambut gawe dhewe apa?